Mbok. Kepiye Pak Gundul? Sak temene ngono ana apa? Kok tak samang-samang ki kok. Bahagia banget Pak Gundul. Limbo. Iki ngono sak temene aku iki lagi bahagia. Lah kepiye iki dina iki? Tak sengaja tak tahu. Ketika aku berjalan-jalan sampai di sini, hatiku terasa bahagia ketika bertemu denganmu, ngono. Pak Gundul, kepiye? Apa sing gawe atimu itu bunga, Pak Gundul? Loh. Ngene lho, Mbok ya. Aku iki ngono. Runtang-runtung karo Bagong kan wis biasa. Ya wis biasa ngalor ngidul ngetan ngulon karo Bagong. Iki dina aku ape golek kanca lawan jenis ngono, Mbok. Alangkah senenge hatiku yen aku iku iso bareng-bareng karo awakmu. Iki dina kan wis mendekati tahun baru to, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Cocok ora? Satemene ngono aku iki yo rada wedi arek Pak Gundul. Laung patah tampang kumbari ngene kok wedi iki apa aku ngetak awakmu, Mbok? Ngene lho Pak Gundul. Satemene aku iki ya rada kepiye ngono Pak Gundul? Alah Gusti. Sing mbok wedeni karo aku iki apa? Coba jelaske. Pak Gundul, kepiye? Apa sing duweni? Apa sing mbok duweni Pak Gundul? Lho. Apa takok aku sing tak duweni iki maksude sing tak duweni apa? Masalah apa bab apa? Dadine sing tak duweni ku ya akeh. Contone ya iki aku dina iki nggawa gelang lho. Ngene. Lah iki ngono pitakonmu ya kudune jelas ngono, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Yen awakmu kepengin bebarengan karo aku nalikane mengko tahun baru, ya aku ora iso Pak Gundul. Loh. Lah kok ora iso iki masalahe kepiye? Penak manut ta pokoke. Lapor ketua pokoke. Pak Gundul, kepiye? Aku iki wis diwanti-wanti kalih Kanjeng Boki supayane aku iki ya tetep lemah wae ngono Pak Gundul. Loh. Ya aja ngono. Iki ngono ya pergantian tahun ya bakal apik temeka. Ya ngene ya Mbok ya. Piye awake dhewe iki ya merayakan hari pergantian tahun. Ya supayane awake dhewe iki padane bahagia selalu, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Ya sepurane wae Pak Gundul. Kabeh iku ya wis dadi perintah Kanjeng Mboki. Mengko yen Mbok iki ngerti aku iki kluyuran, ngerti aku dolanan. Nanti tengah wengi tentune Mbok iki mestine khawatir to Pak Gundul. Khawatir iki ya ndelok-ndelok Mbok ya. Iki ngono bareng aku sing amanah terpercaya. Ya ngene. Aku iki kan bebarengan karo awakmu ya tentune ora dhewe. Engko Bagong ya melu nyusul ngono. Bagong? Iya, kae Bagong. Lah lagi tak omongke alah metu bong. Kepiye, Bang? Limbo, kepiye Bagong? Aku tak tamatke saka kaduan lho, Mbok. Pak Gundul iki ketoke cengengesan lho, Mbok. Yes ngono kuwi, Pak Gundul. Kang, kepiye, Dul? Nek omong iku mbok ya sing genah. Iki ngono cengengesan memangnya aku apa? Iki dina aku iki lagi berbahagia, Kang. Aja diganggu. Limbo, kepiye Bagong? Emangnya Pak Gundul ape ngecek apa, Mbok? Ngene ta Bagong? Pak Gundul iki duweni kekarepan. Iki ngono karep pergantian tahun utawa tahun baru. Lah, delalah iki dina Pak Gundul iki ora sengaja kepapasan karo awakku. Lah kekarepane Pak Gundul kepengin sesarengan karo aku budal ana ing alun-alun kota.
Cocok dong ya. Hati-hati Bu. Iya biasanya ya Pak Gundul iku kepiye Bagong? Piko jangkrang Gong, biasanya piye? Ngene lho Dul, sing wis-wis iki ya kowe iku ya piye ya desel-deselan kuwi cilik lho Dul, didesel wong, didosok wong wae ora ketara kok, apa meneh melindungi Limbuk. Secara logikane pestine Limbuk sing melindungi kamu. Iki lambene iki lho ngomong. Pak Gundul, kepiye Bu? Ini sik. Dul, kepiye Gong? Kayak duwe sangu ae Dul. Iki ngajak Limbuk mestine kudune tebel Dul. Wis tenang wae Gong. Iki ngono aku iki yo nganu Gong. Ya. Iku aja rene-rene aku, aja ganggu aku. Ya ngene-ngene iki aku ya sahabatmu. Ngene yo. Gong, kepiye? Ini mbak kowe ganggu aku nalikane aku iki lagi PDKT karo Cidinok Limbuk. Mbok yo apike ngene Gong. Kowe arep dadi keamanan wae. Halah. Keamanan apa, Dul? Ya keamanan aku. Ngono aku lagi PDKT, berjalan-jalan sama Dinok Limbuk. Ya tentune kowe kudune mengamankan situasi kondisi Gong. Limbuk, kepiye Bagong? Ngene lho tak tutoyo. Pak Gundul iku biasane gak duwe sangu lho, Mbok. Iki ngono ngajak awakmu, lang kok nek awakmu. Piye? Lampe ora iso dikunci. Iki ngono ngomong apa jeplak? Ya ngene, aku iki ngene lho Dul ya. Wis berteman suwe karo kowe ya. Tentunya aku apal ngono Dul. Gong, tutup mulutmu. Sembarangan. Pak Gundul, kepiye Mbok? Ya sepurane wae. Iki ngomong kowe nek aku pancen budal meneng ana ing alun-alun kota, ya tentune aku budal dhewe. Lah ya wis nek ngono aku tak bali. Ayo Gong, bali.